awonane mekane. Nah, pasukan hitam lumpuk banget dadi tok iki wis. Racikan apa iki? Esmoni. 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 Panggah ayam neh. Oh, ayam. Simple wis. Ayam iki wak. Wah, jan. Ya lawu ora bingung. Karo Heri langsung tembuk. Her iki wis terus terang Her ya padha adoh. Cacahe titip salam. Kita sikat kiwa Her. Jangan jak sempok telek aku. Gak nyirim peti wi kok. Ampun beli. Kentekan anu kentekan Pasukan. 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 Kata-katanya apa Mas? Ledek. Yuk mulai ya. Terus tanda tangannya lu. Sama enak apa pun. Ngelak-ngelak hidup ya malah. Rapat 35. Lah. Lagi rapat tahun baru melewat dos. Dus apa iki? Tanggane no. Beh, main ngono e. Colongan. Iki main mlebu neraka kabeh. Tak Gusti Jaya barang mlebu neraka ya colongan. Iki lah sok tahun baru pengesahan. Ayo. Keringet intro dos kabeh lho. Olahraga ta iki? Mau mangan yo olahraga. Mbak Pitik mati. Sorong. Lop. Ijo-ijo apa tuh iki? Apa iki? Iki dicolek. Dicolek sambel. Mantap gak? Tes. Kurang gak? Dompreng ya? Dicolek ini sambel. Oke. Sambel. Oke Mas ya.